biyen isih kelas 2 SMP ya Om ya? Nggih, kelas kalih, Pak. 2 SMP jan wah sak ungkus kae sak kucing kae sian. Ayo. Ning suarane ngedap-ngedapi ya nembang Kudang Kuning kuwi. Satemah iso gegerne pentas, gegerne panggung. Akhirnya tak daku dadi anakku, tak boyong sekolah ana SMKI Surakarta. Jurusan karawitan alhamdulillah 3 tahun lulus. Ya, Nggih. Badut saiki kuliah ana ISI Surakarta. Semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Wis 5 iki. Nggih. Masalah. Iki ajeng pembawaan. Ora krasa kok wis 5, Nduk. 5 pembawaan bar kuwi semester 6, 7, 8 kondur kanthi gendong bayi. Ampun to, Pak. Gelar sarjana seni ngono lho, Nduk. Gelar sarjana. Amin, pangestunipun, Pak. Ora bakal bocah saiki iki ngono kuwi. Ora bakal kecelakaan. Wis pinter-pinter bocah saiki. Ya ngono kuwi. Heeh. Yo aturna coba kaya apa caping gunung pamundhute Mbah No, men rena penggalian, Nduk. Pangkur caping gunung. Umi Hafifah. Yo. Saben bengi nyawa Jembleng ki Mas, nggih to Mbok Adem. yen memajang mong karo janur Tak kudange Mbah No. Ayo. Ngono Om, sing ngendel Om, ayo. tak kudange Mbah No. Alhamdulillah, Mbah No langsung iya. Mumpung mbokmu Kasmini wis bubuk. Ngono ya. Urung kok tirakat kok ya. Ya Nduk. Kembang wae weton gunung Palarke Om. Nyelani rumiyin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Petruk kula Bumince. Badhe nyumbang gending caping gunung. Kalian selendang sutra kuning. Ngapunten niki nembe kewaos Bumince pancen tasih lenggah. Malam mriki duet kemawon ngalih Mbak Umi Hafifah mriki mboten napa-napa. Sik lenggah ora Nduk, Bumince. Monggo Bu. Tesih kok Pak. Ah nggih, mriki Bu Mince. Bu Mince apik menas maneh. Iki anggota dewan saka PDI Perjuangan. Nggih. Sugeng dalu Bu Mince. Sugeng dalu Pak Yoyo. Waduh le akrab. Pundi daleme? Daleme kula tanggane Bu Sanggem almarhum. Bu Sanggem sinden. Almarhum iki. Oh, pundi niku? Larang.
nglarangan. Nun? Nglarangan. Nglarangan. Wah, nggih. Iki teben apa cerak niki, Pak? Celak. Celak nggih. Nitih napa? Kali bapake mau. Lah bapake teng pundi niki? Bapake teng Jawi utuk teng mriku. Kok malah utuk. Nenggo wonten Jawi nggih, Bu nggih. Nggih. Ah nggih, terima kasih. Ngapunten nembe gara-gara kula aturaken nembe Pak Yoyo, kula nggih ngapunten. Ah nggih. Nggih, Mang duet nang wonten kalih. Nenten kirangane lepate nyuwun ngapunten. Ah mboten. Sami-sami Iki kula Bu. anu, Pak, kula kedah batinan nggih to. Napa? Griya kula batin. Mengke mawi Pak Yoyo teng celak mriki, kula badhe nyumbang lagu. Oh, Niki pun ngoten. kula laksanani, kula matur suwun jenengan Nggih. sekali. Jenengan lek batin kleru niku. Lah pripun? Kudune lek sak wayah-wayah duwe rejeki badhe nanggap Pak Yoyo ngono Lah kuwi. lah kok bapak kula niku gaene macul lho, Pak. Hah? Gaene macul niku. Gaene niki sing gadah dalem niki. Oh, Mbah No. Nggih. Oh, Kuline Pak No niku. Oh, Sing nggih, nanggap nggih. jenengan ngono nggih atok ing pundi ya, Pak? Beh, aku iki nawakne malah diseneni ora. Saged ningali kula pun alhamdulillah. Nggih pun, nyun ngapunten. Sir kuwi promosi malah diunek-unekne ae. Boten. Kula Kene namung ibu sajaran, Kang Pak. Macul gaglek ngerenek omah kok nanggap wayang karo pipito Pak. Ya pami alhamdulillah kami kula saged nanggap nggih boten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Ning ampun maido utawa nyepeleke wong Macul lho. Boten. Wong Macul niku walah temenanan. Kaya Mbah Non niku asline lak nggih tani Macul, Nggih. nyatani iso mbrewu kados mekaten. Kula niki tukang macul, nggih. Macul bojo kula dadi papat sakniki. Nggih. Lah iya ngono kuwi. Bu Mince, nggih. Cobi Bu, jenengan bacutne Bu. Anas. Panas udan Kene iki nah burung macul kok nanggap wayang. panas udan aling-aling Terus caping gunung nenane kentir. Apik kreasi oleh. Ah iya ngono. Nek ora donekne ngono ya lali ndan. Terima kasih untuk Mas Rajamala. Ayo. Dicucukne nek latihan nganti pirang-pirang dina. Ning omah sing dipikir ya tir tor tor tir tor tor. Ya genduk umi iki lho dioperne jenengan lho. Panas udan. Empun to. Terus apa terus e? Nadian, lah ya Nadian. Nadian wadon sarata Ngetan kali Enggak Bu Mince, jenengan sing narik dhisik sing senior rumiyin panjenengan. Ayo. Dejaman berjuang
nggih Bu Mince nggih. Nggih. Kula nggih Kula tak ngedum wektune niki nggih lagune sing kathah. Kula dongakne jenengan sehat panjang yuswa. Nggih. Coba selendang biru ben genduk Umi Hafifah. Saya sing klasik-klasik nembang Umi ini biasa. Saiki coba lek rada kreasi ngene. Selendang biru. Oke Cah, mangga Mas Noval diaturake selendang biru katur dumateng Bu Sri Bu mantan Lurah Kartoharjo. Yuk sugeng laras. Cacos. Kaya isa ya Umi ngono kuwi.
Iso bocah terkini oleh. Apa-apa baut to. Ya. Dijingkas iki manfaatake iki sinden-sinden cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Diajeng Chandra. Ya. Kitir sumilir. Yo. Delalah ya Jawa Timur kabeh, penembang malah angop Winong. Kitir sumilir. Wah. Yo diaturake coba kaya apa karyane Ki Gedhuk Siswantara Kediri. Ya, konjuk dumateng ibu-ibu utawi mak-mak. Ah, nggih. Monggo diaturake kitir sumilir dados. Iya. Hey! Oh! Hey! Iya. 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 Iya.
Yati, Mbak Diajeng, Mbak Birgita, Mbak Winong. Heeh, wah jan. Komplit wisan iki, Tru. Iya. Sing klasik wis ana, religi wis ana, tayub ana, jaranan ana, dangdut. Oke. Ngaturke apa ki, Tru? Ya, saiki bintange saka ing Ngawi dhewe diaturake ya kuwi Mbak Tri Hastuti Retnawati. Coba kaya apa? Men diselehke sik HP-ne. Engko bar goyang iki biasane sinden langsung buka HP ndelok komen-komen. Ketake mendukung apa malah mengelokkan. Ayo. Yo berdiri Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo coba kaya apa? Iki sing malah ngerti seraten-seratenane Piyai Ngawi remenane lagu sing model piye tak gorongake karo Mbak Tutik. Ya. Nyatane ya mau awan ya gambyong nang kene. Ha iya, Mbak Tri Hastuti. Nggih. Lah Piyai kene apa iklime sing diremeni Piyai kathah? Biasane tayub. Ayo. Tayub sing niku lho Pak Yoyo. Sing piye? Jogete niku baris bersama-sama terus nek kiri-kiri semua. Ngoten niku lho. Oh. Biasane, tapi teratur. Teratur. Nggih, beksone niku teratur. Sing baris niku sindene apa para bapak-bapak? Sindene niku dikak teng-tengah ngoten lho, kayak dingge napa nggih? Trambul. Nggih Pak nggih. Oh, nggih dingge pandangan, sindene niku dinggo pandangan. Terus bapak-bapak niku teng kiwa tengen. Oh, Mangke maju sini, terus engko sindene dilewati, maju rono meneh ngoten niku lho Pak. Oh. Tetapi bagus lho. Apik ya kuwi. Apik teratur. Nggih. Enggak ada minuman keras, enggak ada antem-anteman ngoten niku. Oh iya, wis renek minuman keras nyatane entek wisan kok. Iya, lagune biasane apa yen tayub? Napa nggih Pak nggih? Puspawarna katampen. Oh, bebas Pak ya. Nggih. Bebas. Engko niki enten selendang sutra kuning nggih enten. Napa-napa lah Mbak Tutik nggih. Sing kena ditayubke ya kabeh kena ning sing kepenak napa. Selendang sutra kuning. Nggih. Niki bapake nenggone awet ndek wau lho. Dari pertama pun bubuk, terus tangi meleh. Bapake niki lho. Pak sinten? Nggih. Jenengan asli pundi kok puluhan tahun mboten ningali wayang? Nggih. Oh. Nggih. Nanggap nggih, Pak. Remen. Berarti pertama kali nggih. Sae, Pak. Nggih. Nggih. Sae, Pak, sae nggih. Nanggap, Pak? Mboten. Pancen nanggap wayang iki pancen ya ora gampang kok. Mriki nggih bar wayang lho Pak Ndik wingi. Oh, to. Lapangan mriki. Wah, berarti mriki minded teng wayang Mbak Tuti nggih? Nggih. Alhamdulillah syukur nggih. Selendang sutra kuning coba diaturake karo Mbak Tri Hastuti Retnawati, bintangnya Ngawi. Ayo, coba kaya apa nggih. Monggo Mas Dwi. Ya. Monggo Mas Dwi. Nggih, mumpung sik melek ayo Mas. Monggo. Kang
iya. Ayo, ape kok yo. Tapi aku nek ra kliru ya gak apik. Lho ora sing kliru sing aranane kliru sapa? Malah sampean berkarakter banget. Anggere wis tayupan terus lek mau joget centat-centit. Wah, tenan. Ketok lek bokonge gedhe. Ayo. Makasih.